Bapak Kayani. Dari tengah, Pak. Engko sampun anu dari Tengah. Yang tengah mriku lho, Pak. Ujaring Lah pengadar tadi ujar iki. ing dinten samangke. Nah, kan lho, Pak. Oh, iki pas arep mulai mau. Yo arep entek ngene iki lho. Biasane Arep ngono pas ora lho, Dik. Kalau ujar iki. Bar ngono. Bar pas mulai pertama ujar. arep mulai kuwi aturan. Kan iki carane ngujar-ngujarne kan ngantekan. Kok ben ruwet gitu lho. Ya mbok lain desa lain acara. Lain desa lain nganu dhewe. Iya. Lain desa kan lain acara. Ngene dhewe pakai kae, jaran marmut kae. Kowe ngono aku yo ngono. Iya, kan beda-beda. Kan ono kagungan. Kan ono ngagungan. Kurang kene wedange. Peh ngawur. Ngawur kene ora dikek lho. Lur meneh kene. Halo, Dumateng Chandra. Ya. Dik Chandra, monggo monggo. Niki digawe anu bapake. Chandra. Chandra sopo? Chandra. Anake sedolan. Anake sedolan. Chandra jangan. Itu tau Chandra iki. Anake anu. Iya. Lho, itu bojoi. Sing duwe hajar kok. Itu bojoi. Kurang wae. Isin kurang ajar. Aku karanku isin balik. Ora kurang ajar. Ajar bapak. Walah wis puceng apa isin. Kalau Arya no los kono. Monggo kawiwitan menika Bapak Kayanu ngujaring ruweting ingkang sabadhe kalaksanan samangke badhe Ya anake Narik. ini anake. kupat keluar. Monggo kula aturi narik. Ah, sampun kuat. Mugi-mugi sedaya sampun keluar. Dadi kuwarasan seger sehat. Ayunipun. Amin, amin. Semitari ya Pak. Oh. Ayo. Monggo kula aturaken sandi. Yeah.
Amin.